Loh. Diongker-ongker, Mak. Iya, wis lak mlayu. Wah. Wah, itu. Nah, diopyok ngene iki lho lho pasine cek medun. ayo, Mak, tak ewangi, Mak. Ayo. Ya, iya, Gusti. Halo lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho lor, Bandung karo semua pasukan iki lho. Mas Gibam, si Ijah ikut guys sekarang, guys. Kita mau ngapain? Mas Farid juga. Kan golek undur-undur. Saiki lagi musim, mumpungane musim awak dhewe dimanfaatke yo. Lagi wake banget ya, Mas. Oh, oke banget. Awak dhewe iki mau wis nggo perlengkapane ora Wes, no. sejagane. Aku mang wis teko kene wis survei wis wis pasti akeh undur-undure. Siap lur, wis saiki ora usah suwe-suwe. Engko nek kesuwen nang kene undur-undure selak krungu tambah minggat undur-undure. Wis ayo nang ayo. Ayo lur, melu aku lur. Lah iki lur pancene lur. Saiki wis gendang ayo melu aku berburu. Undur-undur lur lho. Ayo, gendang ayo. Ayo, let's go. Iki mang wis mari disurvei ambek Mas Bam. Wake jarene iki lur. Makane aku penasaran gendang ayo digoleki nang ayo masak bareng-bareng yo. Woi! Ayo lur. Woi! Iki di mana? Kemana? Cepetan. Duh. Gini. Lor, kandhani lor. Gak percaya. Ndi? Pakai temen. Oh iya. Sik tak serokno neh. Serok meneh yuk. Iki, Mak, pakai iki. Ayo. Lo. Abot teh. Wah, keren. Lor. Lho, bisa melayon-layon ngene lho. Ayo rek mlayu. Sing meneng no. Lho. Sik tak serokno neh yo. Sampeyan sing bagian goleki. Oh iya. Lho, keteteran ki sekan wong iki. Ayo, Bang. Cepet, Bang. Ayo cepet. Lho. Lah, koyo ngene lho, delokan lho. Cepetan ku selak mlayu. Lho. Diongker-ongker, Mak. Iya, ku selak mlayu. Lho. Gubur gede lho. Iki lho. Lho alah. Cemet, guys. Cemet. Sampe karo anu lho. Sosro. Kadung teles are lho. Lho, mandi ki mau. Pakai. Bu. Iki lho. Wah, lho suweneng nek ngene iki pancen bener-bener akeh lho. Ya Allah. Oleh mana, Mak? Ayo. Oke lho. Ya. Ono kerangi barang mau. Oh iya, ana kerangi. Iya. Oke. Wah. Mas Buri, minggir. Buri. Iya. Oh, Mandi rek. Lah. Wah, itu. Lo. Pakai lah. Nanti. Pokoke lur, ngene iki kudu cepet-cepetan Iya. sak kesel ombak. Kalau ombak ya hilang, Lur. Aduh. Oh, iki lho, Nih. Loh. Loh. Lah iki. Lho. Oh, iki nak. Lah iya. Aku ngelempoi mas. Iya kok. Kena ombak ini kita sok ilang kabeh. Melayu kan dadak ngongkir-ngongkir meneh. Wah. Akhirit. Loh. Mantap iki. Akhirit. Loh. Delok, Lur. Sak krayukan oleh 8-9 ngono, Lur, pakai Lur. Menang ke lur pokoke. Seneng ki, Lur. Oh. Mantap, ayo. Terus golek mana, Lur? Ayo. Lah, dikopi ngene Pak. Kopi ae, gak usah disuntak. Lho, mlayu. Gak usah disuntak. Kok gak disuntak. Iki diumbah lor, lho, tidak kebak pasir ya.
Bisa sah. Ngene engko sisae nganu. Yo. Lho, ngono Nah, lho, Lur. diopiok ngene iki lho Lur pasir aja medun. Aduh, nyokot rek. Nyokot iki ini sing gede nyokot. Wes men, wes bam diangkat. Eh, Wes Lur, wes oleh sakmene wis gendang ayo dimasak yo. Iki selak meletek ndasku iki. Wes ayo masak wes ya sakmene wae wes. saya. Wes Lur, ayo Lur, nang dhuwur ngono kae yo dimasak nang kene ae gak kesuwen. Masak-masak, Lur. Ayo, Mak, tak ewangi, Mak. Ayo. Ya, iya Gusti. Dalam Golek dengkek, Lur. Apa kene. Kono, Mojono. Nah. Oh. Ayo. Salah Lah, kene. Kayak ditawur kene. Ayo, Mak, pindah posisi, Mak. Pindah nanti toh. Kene lho, enak. Yo. Angkat. Wis pindah Lur, pindah. Ini kan enak toh, Rek. Mulai ya, Mas. Wis aku iki kok ngongkon longgo iku tak asli niki ra kerasan. Tetep ndelos ya. Tetep gempor kan. Lho, lu gua kono. Aku tak longgo ngene ya Lur ya. Alah. Enak empuk lho iki. Lho, wis ayo janjek yuk. Janjaki. Ngene iki lho. Ngene lho Lur, doncek ngene iki lho Lur. Lur ngene lho. Cangkange iki diklongkop cara ngresikine lho. Nah, iki kudu katut kejabut. Nek gak ngono iki garai mumet iki. Lho. Katut to. Kayak ngene iki tok lho. Kok kremes iki? Aku lho Lur kepengin camping nang kene Lur. Camping nang ambek mancing ngono lho saja iku koyo ane ku enak yo. Ngono kan. Soale nggone iki. Enggak Lur, pancen nggone iki koyo iki pas banget nek digawe camping iki temenan. Ubur-ubur ikan lele, camping enak, Le. Ayo ta, Dek. Ayo tadi. Aku mangan ora njaluk kowe. Kowe mangan urusono dhewe. Urusane dhewe-dhewe, Rek. Gede. Lah iya. Enak film ngoncek ini wis sisa film. Ini kan. Iya. Ngene gak sih itu kena dilurun. Ngene lho Mas Farid. Sapa rarit? Lho iso ora kowe? Ya iki lho cangkang iki dikelowontok ngene iki. Nah, buntute sing mburi sing jelantir kaya ngene iki kudu katut iki. Nek ora ngono mumet engko ndase lek adik dimakmu. Iki langsung sejak kadon ngono, Mas. Dapak mari ambek oskadon ngawur ae. Cilikanku ngene iki sering digolekno ngene ya, Bu. Iya, enak soalnya biyen kan gak ono ngene iki. Maksudnya iku gak ono iwak, golek ngene. Ya iki engko wis dadi sak piring rek lho. Iki kok wis akeh. Lebih, Mas. Lho, lah iki tambah sak meneh akeh yo. Heeh. Pakai ya ternyata ya, Mak. Gak Akeh. mari-mari kan. Lah iya. Ya lumayan nyethuk rek ek mau. Iya, sekilo Nah, lebih iki yo. Nah. Sampeyan gawe bumbu, Mak. Iki ben diterusno kok mbek Mas Cahya. Ya tambah gak mari-mari wong iki sak meneh akeh kok. Ya iki engko nek aku wis kate mari, tak gekno bumbu. Oh, ngono, Mas. Ya iya lho rek. Wes, Mak, nang gawe bumbu, Mak wetu. Wis Ya, ta? Mak, wis nggawe bumbu, Tak Mak. tinggal temen lagi. Ya. Ya wis Wis ngono. tak garape ambek Tak arek-arek tinggale. iki. Wis Lur, aku oleh mandat dikongkon ge bumbu. Saiki aku tak ngalek yo, cek ditutupno. Ben ndang mari Ben lho. cepet ya, Lur. Gak ngono akeh. Iya. Ditugas, Bu. Ya iki jeruke ya. Ya, engko tak kumbahin iki ya. Iya lho. Mana yo? Wis Lur iki aku tak cetik geni karo nyepakno bumbu-bumbune. Lah kayak bocah-bocah iki ditutupne. Le oncek-oncek iko. Nah. Nah iki Lur bumbune wis tak cepak-cepakno Lur. Lho ana brambang bawang, lombok tomat, salam, laos, jahe, lombok cilik, lombok abang, lombok ijo wis gabung dadi siji ya. Mari, Mak. Oh iya, ya. Tutupi ke pinggir kono dhisik yo. ya. Nah, tutupan, Nduk. Sip, wis ngono kuwi aman.
Wis yo, saiki tak rajangane dhisik bumbune. Lombok-lomboke bareng ki direwajang kaya ngene iki lho, Lur. Enak to iki sedep ngene iki kok. Iki lho, iki wis dimarinasi, wis diuyah-uyahi nek wong Jawa lho, kaya ngene iki saiki ayo digoreng. Ambuhe guri mak. Warnane dadi kaya urang. Gewuri ancen ning ngene iki. Sampe nek ora rasane undur-undur iki lho, sampean tak kandhani rasane iki kaya urang, persis urang, guri-gurine. Bangsane urang, kepiting, urang windu barang kaya ngene iki rasane kaya undur-undur. Enak ya mak ya. Tapi nek cangkange gak sampean pleceti kaya mau lur, gak enak, atos ya. Dadine wajib diklongkopi tempurunge iku mau. Ben dadi empuk. Heeh. Gurih lho mak ya. Iya. Lho iki sik gedange. Iki cek mak. Iki mau tak bacok langsung, gak tak bacok. Golek lagi gak ono lur. Gedang grajine ayah. Ngek. Pangan kok kaya ngene dapurane. Iki gedang raja lur, panen dhewe nek sampe ngomah kae lho. Ngarepe dapure Ija. Tangkap ya, Men. Ngono kok anjen langsung kok Mas. Ngono lho. Lah mau kira bedes. Lho gene ngono dhewe ku enak lur. Atine wis buntu. Niku jenenge wis tuwek. Tuh, wis lur ngene iki dintas ya. Iki lur bumbune ya ditumis. Lho, suntak ngene kabeh. Wambune rek. Sedang. Iya, kena minyake iwak iku mau kok iwak ya apa sih? Undur-undur terus ketambahan bumbu iki ambune semlonteng. Wis lur iki wis lemes, wis harum ambune, saiki lombok gede, lombok ijo tomate dilebokno. Goseng kok nek wis lemes baru kok dilebokno undur-undure. Wis lur, saiki undur-undure ayo dilebokno. Lho, delon tak pating klekar kaya ngono kae lho. Ngenteni undur-undur wis luwe jarene. Lho, wake ta lur dadine lur lho. Sakmene akeh. Oke ya, Mak ya. Wake. Wis kasih ya pikirnya. Siap kate golek iki lho rek. Kon niku kon siap-siap tok ae iki kerene soalé keren cilik lur iki mau sing tak gawa kerene adik Elis. Delon lur koyo ngene iki lho. Katene gak enak ya opo rek lho. Full koyo urang kabeh. Iki urang tok iki. Urang London. Wis lur, kei saus teriyaki iki lho, didik ngono ae. Cekno kaya seafood man ngono ku lho. Lho, campur-campur ngene iki lho. Terus karek kei kecape. Ah, kon iki mbok ndangak. Lho. Gulone cok lali. Selera ya lur, sembarang sak karo sampean arep masak piye iki selera. Waduh, lah kok wis panas utelku. Iya, paus terdampar iku wis kaliren ngenteni iki deke. Wis lor genang ayo melok aku madang lho, wis mateng. Wetengku ya wis klitik-klitik iki lho. Ayo mak, wis luwe aku mak. Yo, wis nang ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Nah lor wis mateng iki masakane lor, aku iki kate ngomong sediluk ya. Sampeyan rungokno, kok sok iku lho. Ana sing takon sampeyan ngombe bendina ki apa sih Banung? Ya iki nodem iki lho lur, Banung ki bendina ngombe nodem. Tadine sadurunge mangan kurang setengah jam, Banung ki ngombe nodem dhisik. Mergane nodem iki lur sing iso ngatur gula darahne Banung supaya tetep stabil dan aman. Ngono lho rek. Sampeyan tak kandhani bolak-balik lho ya. Lambeku iki bendina gedabros gak dirungokno.
Nek sampean kepengin tuku nang ngene iki lho rek saiki nang ngene online official store Nodem iku sing ana logone mall. Ambek maneh nang ngene apotek Jawa Timur wis blader ya. Ngono kuwi saiki tak ombene dhisik iki rek. Lho ngene. Dadine Bandung iki rutin ngombe ngene iki sadurunge mangan kurang setengah jam mesti ngombe. Mergane apa sih rek? Nodem iki herbal. Teko ekstrak buncis karo daun kelor. Dadine awake dhewe iki nek ngombe ngene iki aman, ora wedi sing ngene-ngene ya. Lan sing kaliren. Alhamdulillah rabbil alamin wis mateng ngono lur. Wis lur ayo gak suwe-suwe lur. Ayo embo madang lur. Madang mak. Ayo. Gede-gede ta iki. Wis tak embo iki lho. Loh, entong iki tak tinggal nak Lah kono iya wong kowe iki ya ngono endong Tak coba. Samene. Gak usah ya Yo. sudah wis. Wis ngalang kali buakul ki lho. Godhong salami katut. Monggo lur. Bismillahirrahmanirrahim. Piye, Cak? Kan kok wis Mak. mantap dari lur. Crunchy, enak. Berflavor. Wah. Mantap, guys. Lombok ijone iki lho sing gare suwedep lur, temenan. Anak lombok ijone. Wong-wonge mesti kepo, Pano. Iki rasane apa sih, Mas Bam? Loh. Kayak urang ya, Mas? Rasane iki lho sampeyan wis tak kandhani, kaya urang, kaya kepiting, kaya siput ngono siput-siputan ngono kuwi lho. Ya, Seafood Terus mak, aku. lek siput bekecot. ngono. Seafood. Nang aku ngomong apa? Siput. Oh, siput. Rumah aku ya wis ngono iku siput. Lek ciput kudung. Ayo lur. Nah, niku ya apa ya? Keranci wenuak ngono ku lho lur. Boleh. Dan ngene iki ora usah dimasak ngene tok lur, sampean goreng mbek tepung ya kena. Enak. Enggak sayang ya sendok aku. Cekel sendok aku mak sendok. tangan. Mantap. Yang temenan mak Rasane enak. golek langsung nak laut ngene iki. Fresh ya rasane. Undur-undur iki fresh. Makanya dimasak itu ya enak. Ngono lur. Apa ngono lho ya. Enggak, ambune apa-apa. Ambu urang. Ondok-ondok ya. Enak ya. Enak temenan. Iya, Riuk. Alhamdulillahirabbil alamin lur. Wis wareg kabeh iki san lho. Wis kenyang. Terapi tambah ireng ya tambah lemu. Ya tambah blodong. Loh, ya apa kok kentung ngono iku. Weteng mek klopes padha. Nah, ya wis ngono wae dolar ya. Wis cukup sampeyan videone Bandung, aja lali subscribe anak-anake Bandung kabeh, ono Gibran, Ija, ya lur ya. Wis pokoke kabeh kek ono semangat, kek ono dukungan, disupport ya lur ya. Aja bosen-bosen pokoke aja di-skip iklane ngono lho lur ya. Itik-itik ya mbokne promosi. Ya wis ngono wae dolar ya, donga dinenga wae ta dongana dulurku nang anggone. Mugi-mugi sedaya keparingan seger kewarasan atap lainnya barokah rezekine. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.